Uping ora pati krungu tak siarke bareng. Pak Bejo ki ngersake lho ngeteng Asmara. Oh, Mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan buah. ada yang putih bus. dan ada yang merah. Yap, Setiap hari mau ku siram semuanya. Mawar melati bus. semuanya. Mampus. Apa sih mampus? Pak Haji Mul. Piye jonggrang? Manut ya wong ayu tak pundhut garwa jonggrang. Aku sugih bondo sugih bandur ora bakal miskin uripmu wong ayu. Masalah. Ayo, ayo nyetra kerja ora jajan. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu Pak De, ayo joget Pak De. kalaparan. Monggo. Mula kowe Ini lagu lagi dadi jenenge. wanita boyongan. Joko batu kowe aja kumalungo. Barang iki aku kudu nang kampung. Bela pati Mas Prabuku polo. Kang wis sedo labuh ning kono segara. Wala tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rara jonggrang manut tasun pundhut garwa. Iya Bandung kudu perkono Sandi sewu sawangi kudu dadi Yo jonggrang panyuwunmu tak turuti. Purbaya asik. Penayoni. Sangga
aku duwe aji sekti Pak Bejo. Rara jonggrang manut sun pundhut garwa. Iya bandung aku duwe Jaluk apa wong ayu? Bos Kasimen. Andi sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Pak De sinten iki? Pak De Mitra. Lagune opo iki? Rara jonggrang kowe pancen wayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasemaran. Prajuritmu kalaparan. Wis mumet. Kok kan Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko batu kowe aja kumalungkung. Perang iki aku kudu rung rampung. Bela pati Mas Prabu Kumala. Aku sedok laboke kono segera. Alam obat-obat kowe wanita kemaran. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Rara jonggrang manut sun pundhut garwa. Iya bandut aku duwe begono Candi sewu sewengi kudu dadi Yaya Srikandi panyuwunmu tak turuti. kudu ngono. Iya. Pak De Kasile. Iya. Pak De Mitra, Iya. Iya Pak De Kasile. sing di Iki Pak De Mitra oh ngono. Sing kono naras. Pokoknya besok Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku sampean iki yo melu metu. Mas kagakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ya senine Joko batu kowe aja kumalungkung. Perang iki aku kudu rung rampung. Bela pati Mas Prabu Kumala. Kanggo seduk labuh ngono segera. obat-obat kowe wanita Matur nuwun, kelaparan. Dik. Ora ngerti yen Bandung Ayo, lanange Dik, sini, jagat. Dik. Putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Rara jonggrang kowe pundhut garwa. Iya, iya Bandung. Aku duwe begono Candi sewu sewengi kudu dadi
Jaya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Aja konter Pak De. Sik. Tapi jangan jauh-jauh ya sayang. Spesial kagem keluarga besar Boyolali ya, Pak De Bejo. Ayo. Loh, nah. Boyo untuk Anda semuanya. Ora krasa dhek Pak. Pripun bangane? Made. Ayo to Made. Kegancangan. Iki aksene saka ngendi? Arep ngoceh.
nggih Pak De Dalimin. Jumeneng Cahayu. Aku mulai lungguh. Baik. Halo, halo. Nginang karo ngilo. Yo. Terus pundi Pak De Dalimin? Penak. Sekeca nggih Pak De. Purboyo ki larase ya ten anu gamelane ya penak. Iya. Sing duwe sak Indonesia sak Jakarta sing dibes ya mung Purboyo tok kok. Ndekno ya ora tau mlayu nang Mara Tresna ya. Kono-kono lho tak telepon jare kanggo terus. Padahal yo nganggur. Kan ya ora tau kanggo Mara Apa ya karo aku kok? Her. Ayo. Malah nomorku diblokir karo Tono. Saya dian kono. Anggur tajo ku main. Main ngono. Kemis-kemis yo main. Oh, lho. Kayak butuh duit tok kayak Masa aku drum ya ora apa-apa lho jane aku ki. Lah nggih to. Monggo. Nano. Semene nih. Yo. Kunjo atur dumateng sedaya para kapahe bintang satu kinurmatan ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuhipun sugeng lelenggan kanthi sekeca senamping laras campur sari Purboyo putra Boyolali sinengguyung trapoto video syuting gambar bening harga miring sing sayo sing rukun yo
wah hae iyo lo kualitas kok nih miki sing apik ngene iki Iya ya percaya. heeh Ben kowe seneng ae Mas. buat diupdate to tonton mik koyo ngono barang koyo awet aku uji ajaran nge-MC lho mik kuwi ae Ngene iki jerone sing beda. jeroan apa sepule cilik kuwi apik iki lho yo Menengo aja cerewet. oke baik Andeng gunung jare yo manis senyum jos gone ah susu solo manis senyum ya Dek Ragil tak belajar laras-larasan iki Mbak soalnya gede dadi sinden tersohor tenan to ini wis dadi sinden ora muji lagi ngono ya ngono ngono ya ngono dasar terus tasih Joko tanku jiwa ngono ya ngono monggo Pak. Nek wis rampung biasane nyawere ngono. Dadi pelunasan ya Mbak. Ben ra ndek utang. Monggo diajeng Fani. Sripit
sama baik. Mat. No. Pripun Pak De? Sing ngajeng hake sinten, Pak? Iki wong tuwa lho. Aja pada kemsine tuwek kae. Aku yo alon-alon. Pak De men. Lek ku nglebokne alon-alon lho Pak De, monggo metune alon-alon Pak De. Anda dia. Sok awak. Iya ta. Pak De. Kula pun mlebet alon-alon jenengan metune alon-alon Pak De. Ya Allah Pak De. Lah kan Matur sembah nuwun Pak De. Ya. Ya Allah. Tobat. Kene nduk, kene. Wong lungguh kok ning kene lho. Mbok yo melu-melu kancane lenggae ana kene. Kene wong ayu, kene melu. Melu Pak D. Kon apa? Lebokke alon-alon iki yo kene metu alon-alon. Ndon. Tak. Aku Pak D anu iki kesane lenggah. Nah. Wah, penyanyi Semar Mulyo sare. Angel, rada ngrasak nengah nduk. Di sini sayang. Nah, belakang Pak De. Pak De niki nambah satu lagi Pak De. Sinta singsa Oh, ya oh. Andeng-andeng ana susu. Oh, andeng-andeng ana susu mau ya. Heeh, gara-gara kuwi. Ayo, entekke, Dik. Iki bagane sapa? Ngono. Ya. Ya. Halo. Ya. Mas Bugel. Matur sembah nuwun nggih. Pamundhute Mbah Jaya diaturke. Heeh, bar iki terus Pak Dekarno Mbah Jaya sik. Mbah Jaya sik. Ayo. Sing dijaluk Eva karo Mas Bugel. Nah, monggo. Lajeng mawon pintune. Jane dina iki job apa iki? Job ngitung det tok kowe. Ngopo Gel? Sampean kene bintang tamu lho, Kang. Matur nuwun. Bos Bejo jan sponsor tenan. Sponsor ki viral ning TikTok iki gagekan. Pandane kok. Iya. Telek. Ayo, aturke. Ya. Eva. Dalam. Yantun 3 langsung. Ragil, Eva karo Angel. Heeh. MC kok lali. Entit, Mas. Mang Tinding. Lah iya, Lek entit ki karo mboke iki le. Bosan aku sama dia. Males. Aku kalau sama aku ande-ande lumut saja karena aku Ande-ande sukanya lumut yang apa? mut-mut, Mas.
Mbak Joyo niki ngersake entet tenanan. Tak celokno. Sapa? Ayo, Mami. Ya. Rasa disuwat iki. Iya to nih, Mbak. Hari yang mantap. Gak ngono. Apa lho? Ayo Coba karo kowe, entite karo Sini. kowe, jane gayeng kowe lho kowe. Kaya ngawang lho. Kowe cocok lho ki lho. Ngombe aku asik. Dua wae. Kowe ngomong aja cocok tuweke ngono lho. Ngombe aku asik. Ya, Mimi. Ayo Mimi. Dek Eva kok Ya. permintaannya agama Dek Eva. Glego. Aku tak bagian buring kok. Mbak Kani nggak boleh begitu. Berdua, ya, berdua. Di sini kalau tanpa dirimu Iya. tidak enak. Oh, gitu ya? Mitreng ratang langut. Gedok Mas, digedok. Ragil kuning hangu pati. Mentrang apal-apal dewa iki piye Mas iki MC kok mitran dikte kok mburi kaya cah sekolah. Mentraning Panji Asmara kang mempo dadi wong tandhi. Sang Dyah Ayu Sri Kasmaran. Hah? Kang nenggo Tegalan sabit. Oh. Wis nambar sang panci sing ante tangan pakai kotekan pindo pesen rakil kuning yang didatang hati pulang si andet kang raja Halah, ayo kowe dadi entet. Sikane pekok. Entet kok Aja wedok dipisah iki piye to? kene iki. Entet iki aku. Kowe entet. Lah kan pas sampe bindeng. Aku ngono ta mau. Kak, aku yo lagi bindeng aku. Ya wis. Baleni entet iki aku. Heeh. Piye to ki? Yo aku nyeluki kowe. Lah iya. Iya. Iki padha galake iki, Ndang. Ndang, nganu, nganggo apa ngono iki ben kayang. Bedol. Iki nek nak mangkat. Kuwi dijenggleng, dandul tak tujreng. Oh, lah bocah iki jan malah jagongan karo sing ibot. Iya. Apa apa ayo. Apa ayo. Saut. Matane iki lho. Eh, Sing muni kono. Ora kene, muni kono. ae apik tuwek. Apa? Oh, alah padha tuweke kok suwi. Yo nek. Sing nandur. Bligo. Apa? Bunder. Apa? Bligo. Mlingo. Bligo. Apa? Sing nandur bligo. Bunder. Mlingo munter. Bligo. Mlingo nek punter kae cahe. Kowe sapa ndek? Ayo dong. Wah. Uyai. Angel une. Mengak. Matane iki ora nang ndene ngono lho. Kok yo terus kemana-mana ngono lho. Nek tak nuna Bligo. mleko. Bligo. Ayo mleko. Iya. Nek mau nana Bunter-bunter. Weh. Sapa? Enggak Kowe. mleko. Plikomu Mleko. plikomu elek. Arep opiye? Moh. Hah? Ngopo? Bosok. Rakil kuning mleko kuwi apik. Apik Nak puter apik. Apik ora iso urip. Engko.
Ya gede. Ya sok gede. Ora kok Mas. Ora iso apa menene didemong ngene iki. Kayak arep angge kuwi. Ora. Owe meko puyo woyo. Anak puyo woyo. Owe meko puyo woyo. Anak puyo woyo. Angge kuning. Apa piye mlinggo? Mama, aku mau takon wae kok. Lembang loh. Mlinggo ku apik. Mah, namu elek, namu ora urip. Alah. Empik. Entet. Aku bindeng ah, kok empik gitu. Aku kan bindeng. Ayo kalau rono. Ragil kuning ra bundeng. Ragil kuning Aku bundeng. lagi pilek, ragil kuning emang gak oleh pilek apa piye? Ragil bosok iki. Ayo nek barek wedanan kok. Kene maju nyang ngene Mbak Joyo. Kowe iki ra pilek nyate ramas terus bedino. Entek kok empik iki lho. Kok Ayo golek tambah nang Mbak Joyo. Sing ngersake Mbak Joyo to? nek ngak nih. Ya. Ming Ayo ngak nih. golek tambah Mbak Joyo endi sing ngersake entet? Loh, lah malah kondur to. Ora wani, ya tak nyeraki Pak Dido ae. Nah iki sing ngerti sasaran ki iki. Ah iya. Iya. Empik. Loh. Empik mekmu kuwi. Wong nek Yes. empik. Ah, Bene ning kono. sing nandur. Ah. Pak De, timbang aku ning kene kecil. Tindingane. Raket tang selawi-selawi ora apa-apa. Nah. Empik. Sing nandur. Apa? Hei, Cinti. Ah. Kerantang. Ireng-ireng. Deva. Asapa. Wes. Sini yo. Kowe kasih, kowe butuh stamina apa ora? Stamina opo? Iki lho, nggih tambah-tambah. Iki ragil kuninge dremis kok, Pak. Ya, Salah iki. siap. Skenario nek Alah, kleru pokok iki. ikhlas lahir batin kula. Nek tegel. Ragil kuning. Matur sembah nuwun Pak De. Kleru nek yang mantap. lagu selanjutnya. Ayo, Pun Mas. sinyal. Ya. Sing Mosok. nandur. Oh. Sente. Heeh. Grontol-grontol. Ireng-ireng. Gila. Kuwi sapa? Empik. Ya. Kowe ente koyo woyo. Anak peyo woyo. Kowe ente koyo woyo. Anak peyo woyo. Iki oke. Ala me agel kuning. Nggih. Ora, aku mau takon wae kok. Lah sing kagungan lagu sowakan tidak ini Mbah Jaya. Mbak Jaya. Nang ning nang ning euy, nang ning nang ning euy, nang ning nang euy. Ente. Mbak Jaya mriki Mbak Jaya. Oh iya. No piro wong ayu ikan. Heeh. No duit piro. Kose. Oh nggih, Mbak Jaya ngedur. Kesno. Paring lemu-lemu kuwi Bos Palmerah. Uy mati uyo woyo. Akan kape nyowoyo. Uy mati uyo woyo. Akan kape nyowoyo. Akan dikitomi. Mama tetangku mau takon wae kok. Wis ya. Apa Pun, betaken? pun. Niki ngantri ya, lagune Ah. ngantri. Iki jam 12 ki arep nyawer soal nyawer ki. Si ente tatine rumangsa piye. Pintu pisan rezeki kadar dadi mulane yo malih nangan lagi
bambu alas dhisik.